Oh, Mbak Mimin, Mbak Apri. Oh ya. Ayo kanca ning gisik gembira. Cuma neng Mbak. Oh. Anduk Mas. Mergo kulino mirsani panjenengane Pak Wandi. So Ibu kulino mirsani ana YouTube. Ya heeh, Mbak Mimin, Mbak Apri. Heeh. Mula bengi iki dirawuhke rene, mula panjenengane Pak Wandi karo Ibu ki mau sore kepengin ketemu. Bengi iki ngrawuhne bintang tamu tuku tenggok ning Parangtritis, ketoke wedok ning Gembolinggis. Lah ya. Oh ngono, heeh. Ya kesangeten lho. Upama panjenengan rarena karo aku nyatane pamku gati ya gadang-gadang Mimin lho. Nyatane diwangi pripun carane Mimin kudu saged, Mimin kudu saged. Lah nggih. Lah kaya wong wedok urung kejamah wong lanang blas kok ngoten. Sapa? Kula. Sing jamahe gila. Ya ora gila kaya apa mestine. Yo ngake Ces. Matur sembah nuwun menika. Sowan wonten dalemipun Bapak Wandi. Pak Wandi. Nggih, sekalian garwa. Kalian. Wis pinanggih lawan panjenengane apa durung? Sampun. Cangkeme banter ram. Mau kecore di bar magrib mau ditakokne terus. Pengen sampet jago, pengen ngobrol karo panjenengan sekarone. Ha. Nyun sewu, nyatane kula niku ya jadwal kula schedule kula padat. Siang wonten Ngayoja. Gek jam itu kula bacot janjian kalih anu klinik kandungan to kula wae sore dadine kula kan periksa kandungan. Nggih. Oh, dadi kowe nggih anu periksa kandungan. Kandungan. Nek kok diagnosane ketedun ya, Lek. Wedok kok tedun. Ning alhamdulillah niki wau sampun saged pinanggih nggih, Mbak. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun nderek ndedonga kagem. Mbak Niken kalian Mas Alfian. Mbak Niken kalian Mas Alfian mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane nek mijil kakung, nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan, aja kaya kowe. Ya kowe ta? Ya kowe barang. Akan wedok. Mbak. Ngene tok wae. Ngene tok wae. Aku to pas urung sanggulan, nunut ning kamar mriki blas rono piye iki wong edan apa kan aku ya urung cantik to, kan aku urung cantik bar. Jebul kimplah-kimplah lho. Ternyata wong ki nek pinter ngadi salirane dibusana ya menarik. Lho, mula wong wedok-wedok iki salah satu kewajibane ora mung masak, macak kuwi ya kudu wajib. Lho kan sing digake Mbak Limbuk ning ngarep mau to. Apa? Godane wong lanang kuwi siji harta, tahta, wanita. Wanita digodha pangkat derajat ora kenggo.
Heeh. Digodha bondo ora kengguh. Digodha wanodya ayu. Lho, kuwi sing manake gregeli ngono. Soale wong wedok iki kan pinter wasis. Ngolah ukara, ngolah rembug. Lho, dadi kadang kala iso kapiluyu. Lah, kapiluyu nggih. Kapilut. Kapilut. Lah, kaya makan ceritane endang pamikatsih marak ya aku asline iki. Kok endang. Weton guyangan mau. Guyangan ki nggono apa ta? Aku ya ora ngerti iki prene kono jarane ana hantune kok. Kok ana hantune? Ana hantune to, aku tau dolan rono to ge awan niku dolan ki ya jam udakara jam 1 ngono kae. Ning kamar sisih kulon kok ana suara aku aja awan ana hantu meneh bengi aku ngono terus aku takut rono. Kok hantu to? Apa? Mbuh. Nek panjenengane Mbak Princess Aprilia kuwi wiwit 5 tahun yang lalu wis kulino Sobo Nganjuk karo aku ya, Mbak. Wis lah. Wis piyai kene wis ngerti. Lah lek Tukimen kuwi. Sukimen kok. Sukimen. Kok banget. Mbak ya legen tor rembug ki lho. Gunakanlah sebut dengan bahasa yang santun. Nah, ibaratnya mbokne cacah. Ibune lare-lare. Lah berarti ngono ki lho, Cok. Ibu ki nek iso meteng tur nglairke. Lah kowe iki meteng laire jaran sak andonge ki arep apa kok. Ya ora maksud iki dengan bahasa yang santun, bahasa yang halus, menek dinulat putra, wayah ki dadine prayoga. Nah, soalnya kan madrasah pertama kan keluarga. Betul. Nah, dadi maligine ibu. Dadi gen kecerdasan seorang anak menika terlahir dari ibu-ibu yang cerdas. Nek ibune gemati karo wong tua karo maratuwa putrane ya sok bakale gemati. Nek ibune sregep ngibadah sok bakale putrane ya gampang diatur wis saka kandungan wis diajari kebecikan. Nek ibu iki ora wani karo bojone sok putrane ya ora wani. Lho dadi kabeh introspeksi kok anakku wangkan lah kowe mamah ra karo wong lanang. Oh iya. Aku ra mamah karo wong lanang Terus karo bojone kancaku tau malahan. oh, lah kowe nek ngene iki melu grupe ndukung wong lanang apa wong wedok? Wedok. Wedoke piye? Wedok. Lah nek 5 tahun yang lalu, 6 tahun yang lalu Mbak Princess Kulino melu awake dhewe ya tujuh laras. Lah saiki 5 tahun 6 tahun yang kamu di mana? Kowe neng di 5 tahun. Aku kan 5 tahun kepungkur gawane Pak Kangko melu sinden. Nalika butuhi hamil ke sing ganteni lak posisine lak inces iki. Lah kowe mbisiki nang endi? Aku kan kuwi digawa sopir truk. Ngapa? Jadi digawa ya jenenge dhisik kan TKW. Apa? Tukang keruk wedi kuwi lho. Dadine kan jenenge wangi gak pian apa wae ngono lho. Iya. Saiki kaya ngene iki. Tak kira sing dikersake. Ya kala-kala. Wong edan. Saurunge ketemu karo Mbak Inces iki lho nang endi? 5 tahun kepungkur ki kowe neng di critakno. Rumiyin kula nate ngamen utawa barang utawa ya wis nggo icik-icik ngoten lah nggo ngamen. Ngamen ning Bangjo ngono. Wonten Bangjo sepanjang Palur nika mungkin Solo. ngebis dugi anu Sragen. Sragen. Ning dhuwur bis berarti. Tendur bis. Terus mungkin liyane do pun munggah bis, sakwene lampu Bangjo rak mung sedili to paling berapa? Mungkin hanya 1 menit to. Jenenge kula wedok arep langkah rak mboten saged. Dadi kancane pun do munggah kula keri dhewe bengok-bengok ngoten terus ditinteni dibalik. Dadi prosesnya dadi wong ngamen ning bis ki rekoso. Kosone Paribasane to, Pri? Engko sadurunge nganjuk kudu wis mudhun mergo kon nganjuk wis ana pengamen liya. Kowe nek ngantek rung mudhun kuwi wis nglanggar aturan. Oh, enek aturane to. Ana aturan ya ora aturan tertulis ya. Dadi kono wis ana ranahe dhewe ana wilayah. Heeh. Terus nek ning pasar di atas jam 1 siang. Mergo nek esuk ijek kebak Satpol PP. Lho kuwi mudeng aku dadi ngamen tur desa sik ngono. Ning sopan ora etuk memaksa ngono lho. Didata kowe cah ngendi cah ucul apa cah nasar, kowe nek wong lunga membawa masalah. Lho ning jalan kan paling engko colong jupuk terus kriminal ngoten lho. Suka dukane dadi seorang pengamen piye? Nggih nek mboten dikeki niku kerep. Terutama ning Nyun Sewu ya ora ning kuliah-kuliahan ku rak nggih sangune mepet to. Mbok ngantek meleter ora ana wong ngekeki blas nggih pun tahu. Lek ngamen piye lek ngamen? Dadi nyanyi kowe. Nyanyi piye? Kan enak icik-icik jajal. Heeh, jajal piye lek ngamen piye jajal lek ngamen? Ya iki gen pengen meruh nalika zaman jahiliyah biyen iki kowe iki piye? Saurunge ketemu kelawan Inces iki. Kula rumiyin. Heeh. Isine, Pak. Alah ora apa-apa. Aku isin. Hei! Malah medeni bocah. Aku nang kene iku nggo bintang tamu kok ora diwirang. Iki
sejarahmu ki ben Kiai Nganjuk ki pirsa perjuanganmu. Lha iku ora teges mirang-mirang ki Ora. Uang iso mulya mergo jalarane mbiyen rekoso sik. Iso sugih mbiyen ya mlarat sik ya nyambut gawe sik. Iso pinter mbiyen ya sinau sik. Nek ora ki sing. Iya. Lagune sing piye ta, Lek? Dhisik kan aku digodho. Heeh. Dowel sukanya dowel. Oh, nempel ih maunya nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kening licin. Lihat body mulus tak tahan. Loh, godane jalan supir-supiri body mulus kening licin. Lambe sing pinter. Lah ngene mulo nek nang omah ki bojone ora ngungkuli wasise, ora ngungkuli gematine, ora ngungkuli sayange. Di luar sana banyak wanita yang ngantri. Wow. Aja dak-dakke wong lanang blonjo kok nang omah wong wedok gawe wedang ra gelem. Atau nyetlikake klambi ra gelem. Malah ngewer-ewer aibe bojo. Nah. Lah dalah. Bojone blonjo telat 3 kecamatan kabeh krungu. Ora ta ya. Dadi wong wis ora trimo. Aja bantar bagulo miring. Towel. Sukanya. Ya itulah masa lalu. Sudah. Tapi ngerti dhewe sakniki jenengan yo ngerti dhewe to. Heeh. Jadwale atas sasi ki mung 31 dina. Heeh. Ping 60. Poh. Sesasi ki tangga 30 nganti 60 ki. 60. Apa wae jadwalmu ki? Macul duduk sumur ngono ki ya tak. Walah. Multifungsi kok. Laden Tukang. tukang. Lah pandemi nek ora bertahan ngono piye nek wong wedok ora iso survive. Lho wong wedok ngono iki lho. Sing sok kadang kalau wong wedok kok ngopo wong wedok kesenengane njaluk mas-masan, njaluk gelang, timpil-pil lho. Nggo jaga nek wong lanang ketleyek butuh, wong lanang duwite entek, wong lanang ora iso nyelengi, neng kono mau wong wedok toh nyopak. Aku ora nggo awer-awer apa-apa paribasane, dolen nggo nyukupi butuh. Lho, nek wong lanang nyekel dhuwit entek. Brabas. Nek wong wedok nyekel dhuwit kuwi iso lumintu. Lho. Dadi Wis ajae karo wong lanang nek ngalahne ngono. Lah iya kowe ki melu grup lha wong lanang ndedet pura-pura ana tanjane, ora ana tanjane. Lah kowe lanang apa wedok? Kowe nyeritake awakmu dhewe. Heeh. Ora anu wong wedok. Lho nek niku realistis. Dados wong lanang ki pancen nek ketemu kancane mesti yo pengen dianggap wah. Pengen dianggap padahal ngomah ki parabasan ngorot. Heeh. Oke, berbagi itu boleh. Sedekah harus. Harus. Nggih, ning omah ya aja dilirwake. Betul. Dadi ngono kudu pandai manajemen keuangan. Lho, apa meneh seniman wingi 2 tahun setengah rak tiarap to niku. Tiarap. Lah. Pandemi. Istri-istri yang luar biasa menika, dewa penolong niku pahlawan-pahlawan keluarga menika. Nggih. Lho, kudune turu krubut kok isih tenguk-tenguk sungi bedetet ngantek mriki keju. Iya. Iki ya keju iki. Lho iki ya keju. Gombal. Dadi luar biasa ibu-ibu panjenengan asalkan ikhlas ora ngersula berkah lumintu. Jenengan ki ora tugase nyen ora golek duit. Wong wedok tugase ora golek duit, mung bantu. Bantu, heeh. Sing diwajibke tetep wong lanang. Ya. Nek wong wedok duwe hasil, nek wong wedok duwe hasil kuwi dite wong wedok. Ning nek wong lanang duwe hasil duwite sak keluarga. Kok ora imbang. Dadi nek jenengan duwe duit, mang simpen dhewe ora masalah. Oh. Wong lanang ra etuk ngundah-undah dite wong wedok. Dosa. weh. Lah niki Wong wedok ngentekke bojone wong lanang ora apa-apa. ngentekke bojone wong lanang. Anu ngentekke duit. Ngentekke duite wong lanang ora apa-apa. Lho menika hukumipun ngaten menika. Pancen wong lanang iki duwene kewajiban ngayomi ngopeni karo bojo. Ngopeni, nggih. Apa dawuh apa kanggo temanten sekalian? Mugi-mugi ayem-ayem tentrem, aja do padudon, aja do regejegan. Nek ana masalah diselekan
berdua saja, diselesaikan berdua dan tempat yang paling efektif menika di tempat tidur. Walaupun viral, Nggih. lato-lato kuwi lho. Kuwi ra kena nggih contoh nggih temanten. Nggih, pripun? Kok mboten saged gitu. Ya jarang ketemu ning ketemu pisan taktek bentik masalah ya toh. Nggih. Sing apik iki permainan apa? Yo. Yo. Ser medun dunggake ser dadi siji. Nggih. Persatuan dan kesatuan ing antarané wong lanang karo wong wedok. WE. Tetep nyawiji iso dadi yo. Perbedaan pemikiran ning yo Heeh. yo mau. Yo. Dadi siji, heeh, dadi siji, heeh. Dadi pemikirane iki kaya yo kuwi. Bolah karo sing iso munyer kuwi iso wong loro saling mengisi, saling membantu dan saling mengerti dan saling setia. Loh. Dadi nek diupamake nek kowe dadi bojone Pak Kangkok kuwi ora kena. Kok ndak kaya dolanan lato-lato. tak ra ketemu-temu. Ya. Kaya ngono. Dipameri tetembangan Pak Mimin Mbak Apri biaye kene. Ane ndi, Lek? Aku nek kok kaduan ora ketok ayu kok, Pri. Kok cerak Mas jenggotmu ketok kabeh. Oh iya. Biaye nganjuk ki lek Mbak Inces lek wis kulino apa biaye kene. Diparingi guyon ya seneng, diparingi tembang ya manggut-manggut. Oke. Piyai mriki niku ngematke, Lek. Lakon ya dimatke tenan. Sanggite ya, Sanggite ya di. tembange ya diudi. Terus sing mirsani ngluruk-ngluruk saka adoh-adoh do Matur rene sembah kabeh nuwun. luar biasa lho. Sik. Heeh. Lamongan ki adoh lho, Jombang ki ya adoh ning nyatane ya tresna kelawan budaya. Diaturi tetembangan sing kepenak. Sik. Apa? Bawa sik ngono wong loro Bawa, no. pamerno. Slendro, Mas. Oh, slendro. Slendro sango. Iya. Jan. Di Apri bibar sakit. Ora. Lara apa? Sudah rahimnya owah. Mulo kakek. Kemarin alhamdulillah ora usah opnam ya no. Lho hati-hati awake dhewe. Pak nek di Apri mboten saged mlampah kula goleke kanca. Aku wis Iya. iso mangkat rano. Iso lek sak tekane. Oh iya, heeh. Ini wis sehat iki. Sampun. Seniman kuwi lara kaya ngapa lek wis munggah panggung sehat. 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 Bergas. Bergas. Ya nak. Sinawang datan beseni. Kan ya apik. Nek wong tresno ki disawang ora membosankan. Nek wong ra tresno mbok didepi wong pasane wong wudoh to. Gila. Oh, jenenge wong ra tresno. Wong tresno iki kencana katon Katon wingko. wingko. Wingko katon kencana. Lah, wingko kanton kencana. Ning nek mbok ado digoleki ditelepon, dibales WA dhewe wis bungai. Bungae. 3 dina ratus. Heeh. Wis, anggere nampa WA teko karo mesem guyang-guyung. Ngungkuli wong edan kok wong tresno niku pancen. Heeh, ya. Ayo nak. Nyawang wengi ya leman. Ki ayu suarane apik. G6. Jen. Wah. Dolan G6 ya. dolanmu kurang adoh. Lah piye ta? Serawungmu kurang jembar. Lah ngapa? Wong lanang ngalembono kuwi berarti duwe pamrih. Pamriye? Wong lanang kok ngalembono wong liya sing kudu hake udu mahrime kuwi berarti ndek karep ndek pamrih. Lho kan Kowe ngerti ra nek pangalembono ki sejati sepun wisa. Lho, dialembono ki jane ki mawa. Upas. Upas. Ning nek disaruwe iki dadane apik. Mula aku dipoyoki santai wae malah gogroke dosaku. Kowe engko nek dialem terus sesuk digrumut lho. kok Ora ngerti. ya neruske perjuanganmu no malan. Lah ngopo? Ya sing digerumut kuwi Penak. Lah rekasata lakonane. wong omah-omah ki ramung alus terus dalan. Betul. Nganggo nyun sewu pomone wong mlaku nganggo ketrikel, Nganggo nggrunjal. kegriyel, nganggo nggrunjal. Betul. Kena krikil, kena eri. Lho, ini tetep kuat. Ngono lho, Jas. Wong omah-omah ngono kuwi nek lurus-lurus saja, malah ora bakoh wong ora dikai cobaan. Betul. Saya gede cobane, saya kuat katresnane. Minggirno. Oh arep Enggak loro. aja, ganti. Mau lek sing
Nom sing ayu, nah iki ganti sing tuwek. Oh, mesti nek sing tuwek iki senior. Senior kuwi apik. Sing penak ya Mas, nek aku alusan nek kon geradakan kaya apri ra iso. Sowan ngantuk lho. Kok mandeki ngapa? Coba belajar memberikan kesempatan orang lain. Lah ya kan nyumanggake Kowe ngono. nek kapan kae to ora itu sahur manuk. Lah iya. Kamu diberikan waktu itu kamu. Sekarang orang lain berikan Kan aku nyumanggake. Dites ya. Wong ayu diambegane dadi renane piye oke. Alah sing ngethukke nyenengke ya Mas. Ya. Soal Mas Gogo to. Jenggote brengose jan. Alah. Kaya Werkudara. Wel roh cah lanang terus ireng gek brengos kandel, jenggot gandel no piye? Kelangan sertifikat gelem aku Mas nek. Sertifikat vaksin nek aku. Lah kok sertifikat omah ya maneman kok. Wong wedok kok torok, wong wedok kudune etuk-etukan. Anggraku etuk nyawa. Wong ayu ki nek muni jan kala menjinge senggah miduk ngono ya. Totalitas kan aku wong aku nyambut gawe wis dikandani Simbah nek urung metu kringete aja gelem dibayar. Dadi kaya nek macul ngono kuwi. Pokoknya kudu aja gelem dibayar. Nah iki mah kan tukon bensin kudu bayaran. Oh. Wong ayu lambene. Ora kabotan to Le kok tangan kiwa ki. Ya ampun. Oh, ngepakne anune wah gelange. Baru lagi. Ini baru lagi. Oh, cincinnya. Baru udel kowe tak goki cincin. Mbut kae dok pisan. Tak goki udel tak goki cincin. Wah, jandeke iki pandemi iki kancane bingung kono malah do tukon-tukon emas. Emas iki emas Mas sepuh. Mas sepuh. Sepuh. Sepuh dadi lak 10 dina kudu nyepuhke. Saking sepuhe. Buduwi. Budalang. Aku kok ora teges babar wirang yo. Piye? Mbak Mimin, bapakmu ki ora ngerti aku dodolan apa, ora ngerti dodolan mas-masan apa, ben kecukup butuhe 2 tahun setengah lho. Ya Allah luar biasa. Curhat mbek aku. Lah Tenan cerita dhewe. Bapakmu ora ngerti nek aku dodolan gelang, ora ngerti. Apa sing penting ngertine mung cukup iso bendina iso nyangoni sekolah anak. Bendina iso lumrah, bendina iso mangan aja. sok butuh kuson. Lho, sok tuku kuson pas pandemi kae malah jeblok kae wis kuson. Buduwi. Terus kono curhat, "Lah Mbak Min adol apa? Kok mas-mas cek komplit? Aku adol lawak." Ora kena kok adol. Lah duwene kuwi ya gur kulit karo kulit rakelonge kok le. Kok wingi temen gur kulit-kulite dhewe Ya ora kok. kena ya nganggo. Yo aku kok. Nek kok gelem ya melu-melu wong. Ya maneh nek adol mas-masan ya Mas ya. Kowe nyambi dadi purel. Ngono ki swara lanang ya iso. Iso ora? Iso ora? Nggih saged ya. Ayo, Jajal. ayo suarane Lek Sukimen. Ayo men. Nyang ndi men? Arit Le. Ngarit le jare. Lah nek wong desa ayo Lek, Pakde ngono to niku luwes. Wong ayu lambene abang. Nek begagah lanang tenan lho jane. Lah ra ono sing marake senep kok. Apa beda megakah karo Beda. Minggo? Saiki Minggo. Nggo jegok barang to. Kok jegok tuh. Apa bosok. Dehe mok jegok. Yen mati. Oh, nek mingkup suarane dados Beda, cilik. Beda. Ngapa ta, Lek? Ana sing nyawang HP ku. Yen mati aku wis kurup. Angger tresna kumbok Ya, luar biasa. makasih ya Allah. Mas Dukul makasih. Makasih supportnya. Mas Dukul.
Mas Tukul, buah dari apa jerih payah ele kulino jejer sinden kena nggo apus-apus. Kula kena nggo kletik-kletik, Pak. Kena nggo tombo pegel. Perjuangan lho, lewati ngono nrabah-nrabah iso cerak sini. Gawane Burini kok. Kula wakili nggih, Bu. Wis kowe pokoke nganjuk hadir terus kowe, Pak. Pokoknya Pak Tukul. sing nggo pancingan sing cantik-cantik eksekusinya tetep kalih kula, nggih. Nggih. Luar biasa Mbah Nuwun ya, Nak. Nggih, lagune apa Mbak Mimin, Mbak Pri katur sing gumyak. Gelem nggih. Oh, gelo, siap. Menika kuwata sangat pamundhut. Nah, nggih. Terus Mbah Nuwun, Pak Nolas. Magetan derek nyimak pagelaran Mas Kangko mugi lancar pinaringan sehat sedaya. Amin. Jos tujuh laras Indonesia. Amin. Oh iya, mau bengi ketemu ning Ponorogo iki kepareng wungon lumantar channel YouTube. Nggih. Monggo pun aturaken gelo langgam sik lagek dangdut. Ya, yo, monggo Pak. Terus. Neng endi ngganku goleki kepingin ketemu nak tiada tak parani menuruti karepe yen pancene ora tresno mbok yo kanggo sing aku ora Nggih, menika Assalamualaikum Pak Kangko saking Bu Wandi nyuwun lagu Podang Kuning kalian Sri Huning. Ha iki saking sing aku ngandalen. Nggih, mangke diaturke nggih niku nggih. Siap. Nah, yo lajeng Mangga Bu. Iya. Buta. buta. Ya. Kaya ngene lakon biyen apa kok dadak ketemu yen pancen Yuk, dangdut. Pak Jin ingkang wonten Ponorogo sugeng midhangetaken. Dua, siko bagi dua. Pak Rahman Bu Rahman sugeng midhangetaken. Pak mantan lurah. Yo.
Ya ular keket. Iya. Nek joget ngono iki sing inces ki apik disawang iso luwes ngono. Kowe malah kaya wong stroke kuwi piye? Niki berarti Apri itu Apa? goyange luwes ning ora cerdas. Kok ora cerdas? Pinter mergo luwes iki kowe kurang cerdas. Kurang cerdas sih. Partnermu ki sapa? Nek partnermu cah 21 tahun, 22 tahun tok goyang ngono ora masalah. Speednya iso mengikuti kecepatannya. Heeh. Nek kaya aku kan yo wis menjelang menopause gini rak yo wis. Paribasane apa-apa carane anu ki oli-oline rak pun ora kaya nek enom to. Lah dadi wong ki mbok sing survive ngono lho. Survive yo nek tuwa ora iso dihapusi kok le jenenge. Burini nek kersa goyang mesti ya iso ngikuti. Ngono lho. Dadi Ngomong nggih, Bu. nggih. Dosa kualat kowe. Enggak kejugangan wong tuwa. Ruk. Heeh. Iki mengko dibacotke pamundhut saka Ibu Wanti. Nggih, Ibu Wanti. Sri Huning dangdute. Engko gen disusul karo Birgita. Nggih. Ya kene wedok palsu iki wedok asli ya. Nah, bedane ning nggon ngendi engko. Nah, ayo siap-siap Birgita sidak medun. Ya, heeh. Perawane, heeh. Perawane Kediri ngendi? Semampir. Oh iya. Iya ndak. Yo, lanjuke sik lagune dangdute. Birgita gen melu nembang melu joget. Yuk, cados. Kaya ngene lelahanku Kenapa kok dadak ketemu Yen pancen ditinggalke Sri Huning Mustika Tuban. Hati salamati Hey, hey, kita Kur wong telu. Mustika Tuban. Mas Neno Kalisari Jakarta Sugeng midhanget. Oh. Mas Guru, iramane rada disesekne dilebokne joget Parboy. Boy. Apa? Oh, Parboy to. Parboy. Diganti to? Nggih. Besok minggu ngarep diganti Parmin gini. Ya aja pengen roh nek joget Parboy kaya ngopo? Ya. Ya. Neno, yuk. Tanduk, Nduk. Ya.
Wes ke. Hop. Iki apik. Lah kalau malah kaya wong tandur. Iki pargae dusluku-sluku bathok. Nek dhewe-dhewe iki ora iso pilah, ora iso dibedakake ndi sing berkualitas. Nggih to? Coba, heeh, kowe sik nek bareng kan kualitasé ndarani apri elek dhewe mimin apik dhewe kan mesake. Coba dhewe-dhewe. Kendang tok. Nah, kaya mau ya, Ces. Pargoe yo. Yo, sik nutup aurat sik. Aurat. Abrak gombal kok aurat pria. Gagoske pusing. Ya, ditesik sitok-sitok ya. Hop. Ya iki. Bir kita sing wedok asli jan kaya ngopo. Heeh, iki mos ora mak tok tok. Nek niki kowe kudu ana pemakluman lho jenenge cek gadis kon nggih. Cek gadis so. Pemakluman lho panjenengan. Ayo Ana pemakluman. Rasah kudu kaya Mbak Apri, Nduk. Ya, aku dhisik monggo. jaman jek perawan ya isinan ngono kuwi. Ya Wis tau perawan to kuwi. apa wong perawan iki dol murah ya ora ibaratnya kembang saupaman etok kaya di Apri ning jangan terlalu ya soalnya kan jenengan wedok sejati nggih ngono nah dadi mung gerakane tok sing menyerupai. Perawan iki perawan tenan lho, perawan irunge apa piye kok masak. Ayo, Nduk. Iya. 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 Hop. Nah, iki sing tuwek. Nah. Ayo. Sing mambu lemah kuwi. Usia boleh tua. Tapi jenenge semangat aja ngantek kendor. Iya. Jadi iki Pak Kang kok lho. Lah nggih. Dadak maju barang apa? Jenenge kualitas ya. Jenenge amatir karo senior ya. Padune ben dipirsani karo pacare. Sopo? Nanang. Kuwi ra roh kok ndendok. Kuwi ra roh. Sorry ya, Nanang. Salaman sik ya, Le. Yo ambung ra. Ayo golek enggon. Ra temu nggone. Ayo Kakak, Dedek mau pargo Apa? Jare Mas Mahmud kowe nek ngono kuwi kaya nek sing galung. Kok mburi kok enek lato-lato. Kaya nek sing bagekke. Wis tak jiret ki monggo. Ya jeneng dhewe karaktere dhewe-dhewe gitu. Ya ampun ngalembono Apri to. Apri kan apik nggon swara. Iya. Nek kula kan nggon rupa, tindak tanduk. Iya. Nyapo, kangen karo aku po. Ya kapan lagi? Alah. Lah pirang lasi ora ketemu lho ora. Aku wingi pas neng Karanganyar neng Gelingan kae lho. Le nyalini yo Pak Kangko lho. Sing nyaline. Oh iya. Pak Kangko. Heeh. Ngopo? Aku ki nek karo darang liyane ya seneng. Ini nek karo Pak Kangko langsung rahimku kaya terkoyak ngono apa ya. Pengaruh lho ngono ki. Apa iki leku prihatinku sok iso nurunke putra dalang ki ya sok bakale kene. Rahime ning kono. Nggih. Nggih lah niku Pinang aku. Endi yo kaya ngono. Lah, niku lho medhok sithik enten cempala. Jenenge kono wis bibik-bibik arep. Jare arep duwe turun dalang, lak yo duwe kudu duwe cempala. Ing besok. Mungkin Klaten ya, Pak. Ngapa? Neng Klaten tuku pecel. Artine Watone Pak Kangko Klaten mimin mesti kecekel. kaya bolong-bolong oleh. Kecekel Satpol PP. Kecekel jenenge kecekel karaktere. Ayo nak bacot kena. Oh, lambaran cedak kok brengose ketok. Kula niku anu ndak 3 jam ngoten niku to mesti Jenggote. tukul. Tukul. Dadi agar jeng dandan kan bar maghrib engko ngerok. Mengke esuk ya kudu ngerok meneh. Dadi sehari 3 kali, Mbak. Bar luhur kan ya ngerok. Dadi nggih kula niku subur banget. Nek Apri kan dijedili. Apri kan jedili ngeten nek Apri. Heeh. Brengos ya ketel Apri niku asline. Oh. Wong pinter jedili. Dadi hariane nek aku kan ning omah kan anu Pri. Ning omah kan nggawa tasbih. Nek kowe kan jedili. Ayo ditekne sik sirune kok ora entek ngomong ya. Ya. Yuk. Sri Wening jatan cerita
Yo. Ketresnan ning wirataya pinapite sanadyan mengasani Sik aja lungguh sik Bir. Men disusul karo Dina saka ing Madiun. Ya, Ya, wedoke loro, bancine loro. Ya, iki men beda. Iso bedakne para pamirsa iki sing asli karo iki sing palsu. Ora nggih para pamirsa sampun permono, endi wong wedok sing gelem masak, endi wong wedok sing gelem benake gendeng menika wis. Dadi bedake niku gampil kok Mak Cange. Bedakne gampang. Gampil. Bedakne lanang wedok karo asli karo ora? Mboten niku gampil. Carane? Ming sak endok. Coba kowe muni ndok ngono, Nduk. Ndok. Ndok. Ayo, Lek. Ndok. Oh, sandoknya beda ya? Beda. Ya Ngono. legeno ngono ya berisan. Rasa dihapusi. Dita apa ae mesti ana sisi kelemahane. Nah, iya. Mula aku ngandani kowe Pri, kowe dandan nulis cantik ora usah merubah paringi Gusti Allah. Iki rasah disuntik-suntik, bokong rasah disuntik-suntik, irung rasah disuntik-suntik, rasah operasi neko-neko. Ngene anda dalam berkesenian mungkin tidak dibenarkan tapi iso dimaklumi. Mudeng ta omonganku. Mungkin tidak dibenarkan tapi iso dimaklumi. Tapi nek merubah ngono ki ran kowe engko dukane Gusti Allah. Mergo menungso ki makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Ngene wae ana sing seneng ana sing ora. Nek ora sing ra seneng moyoki ya ben malah nggogroke dosane awake dhewe. Lho. Yang penting Maksudnya ngono aku ya pengeling saya zamane saya tuwa ta nek mburu donyae pira ta mung pirang taun ta kaya menungso umure 25 kaya 70 80. Ana alam kelanggan kan suwe banget sok mben ngono lho. wah jero iki ya. Iki jenenge ayo. Entene bang. Maksudnya ya ngono aku ya mengelingke ora kok keminter ora maligine nggo awakku dhewe ngono lho. Ya. Calon kaji umroh kok. Ya Allah amin. Calon kaji. Kuwi yo umroh. Oh, berarti Jumatan barang. Jumatan nganggo sarung apa nganggo rukuh? Anggo rukuh motif sarung. Yen pangestu mugi lancar nggih Pak Em. Amin. Umroh sik ya? Nggih. Kapan? Tanggal 1 mangke. Bidal. Nggih. Alhamdulillah ngulon. Syukur. Kowe anu ya Ces, dhewe sik ya sak jroning setengah satu. Ya, Ora pareng nakal lho. ora. Aja didol murah-murah. Kok kowe masamu ki apa? Lah nek kaya aku kan ora patek ayu 200 mlaku, nek kowe mosok ya arep 150. Besok bali kok kono terus wegah gelungan. Yo gelungan. Kuwi jenenge profesi ora apa-apa, Profesi. profesi. Yo gelungan. Lah gelungan iki lek nggo ning panggung tok ning ngisor ya wis lenang. Apa nang mah tandur ar gelungan. Wis boyoke pegel jak nyunggi ngene. Ya, Ya iki mau pamundhute anu saking Bu Wandi nyuwun apa kuwi podang kuning Bu Andi. Mek dibawani cah loro iki. Nah, iki coba. Iki sing sebelah kono ki biri kita saka Kediri. Kediri. Isih kuliah. Semester piro? Bir. Semester 7, Pak. Wow, hampir selesai. Jurusannya apa, Nak? Karawita. Kowe jurusanmu apa, Lek? Jurusanmu ndi? Nganjuk Kertosono, Mbak. Oh iya. Kernek apa piye? Nah iki saking Madiun. Oh, Mbak. Bedian. Mereka ditaseknya. Niku Bayangkari lek ngarani bojone anu Bayangkarane ya, Bayangkari ya jenenge. Nggih. Nah, piye? Ibu Bayangkari, Bu garwane Bayangkari. Pak Polisi, Lek. Ya ampun. Jan. Manten iki ya angkatan lho, Bri. Nggih. Nggih. Angkatan darat nggih bener. Ah, nggih, insyaallah ngoten. Dadi anu bedile loro. Kok loro? Bedil dinas Heeh. karo bedil pribadi. Nek bedil dinas. Bedil dinas nggone mbak kejahatan der mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Nek bedil pribadi der nambah jumlah penduduk. Lah nek sing ditembak kowe mbok ngantek dar ya ora bakal nambah. Aku sing subur liyane kok. Ya tertentu to. Sing subur wulune sikil. Lho, kan kadang ana to pri lemah cengkah,
ning lembanyo niki ajet dadi lan subure. Oh lemah cengkah banyune rada kurang endralah le maringi pupuk akeh sregep dadi lan subure. Garek le ngrenah ngono. Bojo ya ngono. Bojo galak galak ning gemati. Iya. Kae bojoku ayu ning rada cerobo. Iya. Kae bojoku ayu ning rada cetil. Dadi nek golek sempurna ayu, pinter ngaji, grapyak, solehah, rawani kan ya kangelan. Iya. Jadi kita harus belajar ilmu ikhlas. Jodohmu memang bukan istri ideal, tapi dia pilihannya Gusti Allah terbaik kagem panjenengan. Oh. Asale omongane kaya ninggal weling. Monggo Mang Ayu dibawani. Ya. Ayo ndok beri kita sik. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Tak kira nek nadyan wujud temong emi. Lah ya. Mambu mie aku iki. Mie goreng. Wah, lah wiwik to sing. Wah iya. Sing dia lagi betah ngelek kae iki. masa pertumbuhan. Oh, ngandek meleh to, Mbak? Oh, alah. Bojone Malaysia kok meteng ya, Pri. Lah iya. Pitik horen kok. Lho, oh nusul ke alasan bojone loro kae gali to. Nano. Ya. Nek Dina lak garwane polisi lah, nek sapa jenenge Wibir kita kan urung di bojo. Nggih, dereng. Nah, cita-citamu duwe bojo apa, Bir? Ayo. Napa, nggih? Jawab. Pengen di cita-cita dokter. Menurut jenengan apa niku, Pak? Lho, nek miturut aku ya ora iso omong selerane wong dhewe-dhewe. Ana pegawai negeri, ana seniman, ana pengusaha. Ngono kok apa? Apa kaya aku di bojo peri? Kok peri lah kowe ki wong adi bojo demit. Lah, sugihku rak mergo kuwi. Apa, Bir? Pengusaha kemawon. Pak. Pengusaha ya. Pengusaha kopi, Pak. Pengusaha kopi. Nggih. Lah kok iso kopi, milih kopi? Lah sakniki sing hits kan niku lho, Pak. Wah. Kafe-kafe kopi ngono. Kafe niku lho, kok. Pak. Oh iya ya. Gue cegah elek ini nak. Lah iya. Hawane gur pengen nyeruput ae. Ya ganti Dina. Ya, monggo Ibu Bayangkari. Nanu. Halus manis nengsem make. Suarane ulem ya, Jas. Halus piyayine. Kaya aku zaman dong kenal karo sing ngendang dhisik ya halus. Nah, sing ngendang sing endi? Sing Jaipong apa sing ngendang? Ayo. Pak dosen. Pak Dodo to. Lah ya kan dosen. Kukur-kukur buang tilas. Loh, nyun sewu ya. Nek sing wonge cerongoh brangasan ke malah mung tekan kandhek ing lati tok. Mung omongane tok. Nek sing anteng-anteng man glenggem lho, hati-hati lho nganteng ki ngimbul watu item lho. Dadi aja langsung oh kae ngene mung seko casingin. Wong sing brangasan bungok-bungok kae malah mung lambene tok. Sing anteng ngono ki malah wis tau ndahar aku. Oh, Pak Dodo to. Ya suwe. Gek jaman dhisik nek arep nyangoni aku, Mbak, nek kirang jenengan ngendika? Lho. Mbak nek kirang sampun cekap Mas, aku ngono kuwi. Gaweane ngopo? Ya ngerti dhewe to, anu priya diwasa karo wanita kulino dimangsa ki ngerti dhewe. Lah tak tekon gawean apa. Ayo Budina. Piye le arep ngopo le? Ora ya mripik sing girong genti. Iki garwane ya selalu mengikuti Mbak Mimin, Mbak Apri. Oh nggih. Berarti situasi kondusif ana ing Duit Jolaras Indonesia. Oh ngaten. Ah, Nderek pingah nderek mongko wis bateh wis keluarga. Lah nggih. Seksi keamanan. Nggih. Pokoke nek nyambut gawe iki atine wis nyawiji ngono ora ana pikirane koneko. Karena yang merusak itu sebenarnya pikiran kita sendiri. Oh, ojo nyalahke wong liya nek ana gangguan-gangguan iki mergone pikiran dhewe kadang karo sing sok reget. Arep Jadi- umroh suarane jan. Ya ganti Bir kita. Nggo
kowe jajar ro Brigita ki jan kok mbahne ro putune. Apa aku tuwik banget apa yo. Ora, Ding. Semangat, no. Nggih. Nek pacaran sing pacaran sehat nggih. Pacaran sehat. Maksudnya nek sekedar digoncengke ra apa-apa. Oke. Digoncengke nek digoncengke ngene. Dadi arep mangkat kae ketoke ngene to. Nggih. Ning kene semlaku sing tok ketokke gegere. Mudeng. Dadi kan soalnya nek wong Sama gonceng. deburi. Ya ora ngedeburi maksudnya ki ngene to, tapi Nggih. rada denggokke ngene. Lah napa? Jadi nek wong lanang kan ngerti duwe goceke mesti kan ya ndek paham reh ra ketok nyenggol apa sithik-sithik ngono to. Etuke kan mung geger utawa jaket. Aja ngene. April kan gocek malah ngene. Ngene teknike ngono ki. Dadi nek agar mlakukan ketoke ngene. Nek nek mlaku mlengah ini sithik. Lho, Nah, itu kowe nek gonceng piye? Hmm? Nek gonceng. cegemel aku ngono Pak. Pacaran sehat ngono ya. Ya nggih. Nyekel tangan ora apa-apa. Ning sing dilarang Maksudnya nyekel panah kok. nyekel tangan padha Oh nyekel tangan nggih boleh, nyekel tangan boleh, nyekel tangan boleh. Ndak aku nyekel panah kuwi. Bayangan kok nyekel tangan kok panah. panah ndak. Ya. Hiba bunga hengatiku. Yo ganti Mbak anu sapa jenenge kuwi Mimin. Yo suara lanang sing gandem ngono lho kaya suarane dalang. Nano nano. Yo. Nyanding bisa Yo piye? dadi tombo Wah, Min iki suara apa? Lah ya. Bahagia. Ya, diaturke. Heeh, yo. Monggo Ibu Wandi, saha Pak Wandi, ya saha tamu undangan sedaya. Datang kantor mending kula Pak Ratman saha Ibu wis rawuh ket sore, ya. Uga kepala desa utawa Mbah Lurah ana ing Mlurah mbok menawa keparang rawuh. Ya, heeh. Lan para pamirsa sedaya sae ingkang lumantar langsung mirsani wonten dalemipun Bapak Wandi saha Ibu. Saha ingkang keparang mirsani lumantar channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Wah, ya, ya, matur sembah nuwun. Heeh, yuk. Diaturke langsung ndangdut. Ya, ya. Ya. Indonesia. Iya, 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 iya. Wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mumpung-mumpung miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Panjenengan ya kanya
Matur suwun. Ya, Mbak Mimin, Mbak Apri, menika wonten pamundhut saking ya sing nonton lumantar live streaming ya. Alhamdulillah penonton mencapai 2.700 pasang mata. Nah, mirsani dalu menika. Ya. Assalamualaikum Pak Dalang, waalaikumsalam. Tasih monitor Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Nggih. Saking Mas Joko Kedung Malang. Oh ya, nyuwun lagon Dalang Sapa Nyono sambung Panci Dalu. Karya Ki Haji Sukron Suwondo, nggih. Nah, ya, ana meneh, ana. Saka Pak Tartalun Blitar nyuwun gending Sri Huning wis katur. Ya. Gending menika kagem Pak Letu Mukidi lan Ibu. Ya. Saha temanten sekarone mugi tansah samawa. Ya, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lan pamirsa sedayanipun. Ya, Pak Tartalun Terjoso ora Blitar. Ya. Rejoso ya ana talune. Ya. Assalamualaikum Pak Kangko, mugi Pak Kangko kalian kru kelawan ibu sedaya kangen Bagas kewarasan. Ya nggih. Badhe ngrasakaken tembang Gerajakan Banyuwangi. Wah ya ya coba. Ganti sapa? Mbak Retno Cungpe kelawan Ibu Dwi Kurniawati. Wow. Iki ana sing nyuwun lagon cara Banyuwangenan. Ya, diaturi jumeneng medun. Loro-loro, Nduk. Ya, Mergo bengi iki kudu iso ngedum wektu jalaran lakone ora mung lakon siji, Nduk. Wah, pamundhut saka Pak Wandi. Ya. Ora mung lakon Mahyu Cakrane Ngerat. Ya, tekan rabine Abimanyu karo Utari. Ya. Kepara nglangkai neng tengah-tengah lakon Wirata Parwa ya Jung. Ya. Rentetane lakon kaya ngono kuwi Nduk. Cakrane Ngrat, Wirata Parwa, terus rabine Abimanyu kelawan Utari. Oh iya, ya, medun. Nah, Mbak Cungpe karo Bu Dwi. Nah, ya. Ya diaturke. Mula sing iso mbagi wektu Nduk. Wah ya, ya. Dadi engko lakone anu banget ya. Wis. Lakon telu dadekne sewengi. Ya, ya, ya. Engko sing bagian jenggleng gen Lekmin karo Mbak Inces Aprilia. Ya, nggih. Ya. Ayo, ayo Cung, medun. Nah, ya. Cung. Ya. Mbak Retno Cungpe. Iki Mbak Retno Cungpe iki pesinden idola masa lalu. Ya. Masalah. Galak. Ngono terus nesu. Oh, alah. Cakok cugetan ati. Lah iya, kowe nesu ora dianu mangar karpet lho, Nduk. Ya. Ya. Siap? Retno Cungpe? Batuk, Pak. Hah? Batuk. Batuk. Oh, minum tawon das. Ora batuke polatane kok ngono meneh watuk mula ora nulat gending. Iya, Mbah, batuk. Ini kan musim virus gitu. Oh. Sedangkan aku lagi banyak aktivitas. Lagi banyak problem. Activity. Apa iku? Aktivitas. Iya. Oh, aktivitas. Nek dirungokne suarane ya, Mbak. Iya lho, suarane kaya wah bocahe cilik dhuwur, lencir kuning, cantik, menik-menik, bareng parani. Lampune mati padha wae. Iya. Rasane kan mambengi kok mangga lampu mati kae. Nah, Bu Dwi siap? Siap. Nggih, semangat nggih. Alhamdulillah. Semangat. Sesuk praye kok ya. Nggih. Ya. Nek prei ngopo, Pak? Lho, lek prei healing no. Padake cah. Tak kira. Tak kira ngopo? Bendrek. Lato-lato. Ngono pernah rasa diumumke. Nah, ayo Mbak Mimin, Mbak Apri, ayo. Iki di manfaatke banyu pangenane. Lah, ya. Bayaran kok lungguh to. tak kepruk. Kowe wani-wani karo wong tuwa, kowe kualat lho kowe engko. Ngono kuwi ora malati wong tuwa ngono kuwi. Kok iso ora malati? Soale dhewe sekolah karo awake dhewe.
Ya ora ngono. Piye, Mbah? Ya jeneng arep piye aku ki seniormu. Oh, nggih, Mbah. Sungkem Raganono. sungkem kula, Mbah. Kurmatono. Hormat. Lho, sok kowe bakale ya tuwa men dihormati anakmu. Yo, besok ya tuwa gak ada tekan ora. Sing Incen. lho, sing bedake bangsane adik karo bangsa manca ki ora ana liya mung nggon budi pekerti, adat istiadat, unggah-ungguh sopan santun. Lho. Oh, ngono. diweling. Kepruk. Nah, ya dibawani sik metu jenglengane, bawane gentenan. Nah, ya. Wah, di Mambiak. Mambiat mayan heman suarane gandeng belambiangan. Ayo, Cung, jenglenge, Cung. Kowe iki ngapa jengglek kok? Dikandani aku tuh serak Pak Kangko. Ora apa-apa seksi malahan. Ya, Serak kok ya mangkat ya. butuh kok. Eman-eman. Apa sesuk jatuh tempo to, Mbak? Aku iki guys story jatuh tempo tanggal 12. Sesuk akeh tanggal 9. Iya, jadi waktu petang dino kok. Ayo. Klitah-klitih. Iki kan mau gur muleng aku iki sadar ora nek aku ki lanang kok. Biyen tuh turu bareng. Kula, Pak. Iya. Tak tes kuat ora. Kur. Wah. Alah, alah. Nyerang bayi Noswan Tara Angger kok gak bagian mejen terus mejen. Blek blek. Enak suarane lho lek. Apa ora mentok? Tak ngomong apa? Atol-atolmu to. Tole to. Tole. Oh niki. Ya, ngapa kuwi? Gaya yoga kok njukune. Pun sepuh dadi Pun sepuh. ngomene panas nggih. Mas, kok mimik iki apa piye, Mas? Kan arek masuk angin. Loh, Rasa jadi, jahit. sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat dengan orang, Orang lain. Nek ra iso sedekah bondo donya, tenaga. Ngersake Mas Mahmud. Mungkin suwe-suwe nyaman. Apa metu dudoe to, Ces? Kok duduk. Metu kringete. Nggih, menika saking Berau, Kalimantan Timur. Bro. Jauh sekali. Salam kagem keluarga dan teman-teman di Kediri, semoga sehat selalu dan sukses nyulali janjine. Salam dari Berau, Kalimantan. Lho nggih. Nah, ya. Lanjut, Bu Tumi. Pianyu Anu Bu, pintes mau tak tekoki to. Kowe gak melu umroh Mbah Imin to? Ora, lah ngopo aku wedi. Kowe ngremangsani dosamu kek. ora. Lho ben nang kono kan sesuk ora kan nganggo ihram to. Ihram. Lah kowe kan ora itu nyun sewu ora nganggo simpak to. Kuwi.
dan sing tuwa sik. Sing tuwa sik. Ya. Lolan kidul halas angker kang kaliwiyat liwiyat Bu Dwi, bala. ya Lancang kok senengane. Belambiangan belambiangan Ojo, yuk. Aja takon tanah India Gumalaring ku meliare Taman Sari Nusantara menika pikantuk salam saking Tanjung Priuk nderek monitor masih salam kagem Likmin ugi Mbak Apri. Matur nuwun Tanjung Priok. Nggih, saking Mas Tarno Tania Jaya. Oh, Mas Tarno, nggih. Yo. Gerajakan Banyuwangi coba kaya apa diaturke Banyuwangenane. Yuk dados. Perajakan Banyuwangi Raina bengi sing talu sepi lanang wadon hang Lungguh reng pasir-pasiran sembur-semburan geredogan Lalu. manuk-manuk sayuran uber-uberan Oh. Gandeng tangan ning pinggiran tenger pesisir gelar Lima. Yup. bisik-bisik semayanan mantri cantik hore Loro lima. sir-siran nang dikenengan gedeng asli Banyuwangian Yuk.
Kerajakan